pementasan ini harusnya sama tidak mempertanyakan hal tersebut. Itu kan personal. Loh kan jenenge kon. Intern. Aku ki Jangan hanya ada apa sebaliknya. kan yo koyo tak takok. Wong iki biasane Percaya karo aku sing ngalami kan ya aku. Ya toh, dari nang kene kowe rasa Syukur. tane yo. Yo, Yo, Mas. Maksudnya gerakannya piye ta, Mbak? Ora mau Dikei contoh ki. kok ora mau sawang iki. Amare iki. Lho. Wah, kena tenaga dalam. arah metet iku. Dua lolo. Kene ono sak komet. CS. Mangko to mangko. Lho, iki kok gandengane kok seje? J Sopo sira sowan ana ngarsaning sun? mang dipun tepangaken Gusti mikula Cak Slendro. Oh, Slendro. Saderengipun kula matur nyadong duka bekti kula kunjuk dhateng panjenengan Gusti. Isya. Tak tampa tanganku loro mergo tanganku mung loro. Gawe bungah jroning atiku. Lungguh sing penak ya, Ndro. Nggih, nderekaken Gusti. Aku ngerti. Iki Slendro kae mesti pilok. Pilok. Sanes menika. Lho kae sapa? Menika namine Cak Kampret. Cak Komeh. kae ya iso omong. Saged Lah kono omongan penak kok kae mek meneng bae iki lho. Kuwi jenenge arepe mangan kringete kancane. lah benten nek kula kali Pak Ogut kan pun tepang dangu to Pak Ogut Mas Supriyadi. leres kalian Abah Ogut, Pak De Ogut. nggih Warung konstruksi. leres warung cemilan menika. Heeh. Menika kalian Mbak Yosi menika tepang dangu wonten Kalimantan. Lho. Pun kados kanca kambak lho punika padha karo tekek ora lali karo gawoke kula pun tepang kalih Pak Ogut. Tegese teko kene padha karo reuni. Leres Petuk kanca lah. lawas. Panjenengan pawartosipun pundi Mas? Antuk pendungane sampeyan seger waras. Tur kena diarani dalu menika bida sowan wonten ing Mojokerto. Alhamdulillah menawi ngaten. Kae sapa jenenge kae? Kula komek Lah kok ora omong lho kowe mau. lagi niki nembe ajeng Wong kancane omongan penak, Ndro. Nggih wonten dawuh Mak ya padha kanthi karaharjan. pikantuk pangestunipun Ora ana beda suwiji apa mapano tengahing dedalan. mboten wonten saestu Rama. Lancar gangsar laku jantramu teko papan gunung kene. Matur sembah nuwun Rama. Bagus. Sikile. Leh mlaku ditoto. Ora ngerti. piye to? Mlakumu ki lho. Kowe tau ndelok ketoprak. Kowe ajara tata trapsila, cara ketoprak kuwi beda karo cara ludruk. Ya, cara ketoprak ki enek tata cara unggah-ungguh, enek laku dodok. Nggih. Ora laku kesot ngono kuwi. Warana, Ndro. Punten, Pak. Iya. Kula nang sowan, Pak. Lek matur sing apik. Alus. Silone piye, Ndro? Warana kancamu lho iki. Wong kok goblok. Goblok kula ndelok ketoprak apa ora? Gak. Kowe ngerti apa ora iki? Kalau contohnya mlakune Slendro lho. Der. Sembah. Anu jempolku udinen. Ora apa-apa bengi iki ben bledos sisan. Ayo ngono sikile. Ayo. Totonen to, Ndro. Sikile iki lho.
Sikil sing apik to, sikilmu guaan, sikilmu para norono. Kalau piye? Sikil jek kanggo itu gua. Lho maksudku ki ditata Ditata silone tindak mlakune iki ditata tindak sak pecak tembung sak limah. Kowe iki nderekke sapa kudu ngerti. Kudu genah. Unggah ungguh solah subasita wong Jawa aja nganti ilang jawane. Met komet. Kowe cerewet nang Ndru. Lho, kowe iki melu sapa? Ya melok kowe. Lah iya. Lho, aku dhisik bingung. Lho, Lah kok bingung apa? lah sing telepon aku ya ora ki. Nanya apa? Yen sewu Pak Rudi Gondrong. Rudi Gareng. Rudi Gareng kok. Rumah aku. Apa infomu apa? Sing telepon kowe sapa? Sing telepon kowe sapa? Sing telepon nang aku menika nggih, menika Rama saking Tulungagung. Masun Gondrong. Nggih. Lho, lah nyapa kowe rene? Lho, lah ya. Piye to kowe iki? Sik to. Wayangane teng Mojokerto, teng Bekuku. Daleme Pak Ogut. Bekuku mbahmu, bekucuk. Lah nggih, niku lho. Bekacuk. Niku. Bekucuk. Cuk. Bekucuk. Oh, malah. Niku Pak Sun. Ya ya ora masalah to, teko kene dadi. iki. Ya pancen Masun ki dulurku tuwa kok. Ana dongeng entik-entik lho, dulur tuwa. Masun ki dulur tuwa. Dulur Sinarawedi di mana Dulur Sinarawedi. Dadi pomo Masun ora rene sing rene aku sama saja. Jenengan Pak Rudi to? Lho lah, mosok aku ganti jeneng kowe pangkling apa piye karo Lah aku? iya, lah nyapa aku kudu ngono. Lho, lah nyang apa? Lho, nek karo Rama aku ngene. Heeh, nek karo aku. Alah biasa. Ya ora masalah. Biasanya enek dagelan ngono kuwi nglokke karo dalang biasa, mulih lumpuh. Mulih lumpuh. Ayo, kowe pengen lumpuh apa ora? Nyang apa to kok nyadak ngono ki nyang apa aku malih Sungkem kula aku malih izin lho, aku izin lho ngono kuwi. Selampah kula. Aku pekewo kowe mlaku karepmu ora karepmu aku pekewo lho lek caramu kaya ngono kuwi Mas aku. Wong ki nyuwun sewu lho Mas Komet Mas Rudi ditekake kene iki ora entuk tukar padu. Wong delok iki kerukunan kaya warga Bekuthuk mriki nggih Mbak Cangik. Bekuthuk mbahmu kowe karo komet padha ae. Desa ndi to Met? Bekecot. Lah dalah. Desa Bekucuk. Lah. Aku lho. Udah dia keliru. Desa Bekucuk matur sembah nuwun sampun ditimbali panjenenganipun Pak Ogut Supriyadi kalian ingkang garwa Mbak Yosi. Nggih. Heeh, kenal karo Pak Ogut ya berarti. Alhamdulillah sampun Ndi Pak Ogut ndi? Pak Ogut. Kenal apa ora Met kowe Met? Met. Pak Ogut piantune pirsa awakmu. Sing dadi nganten. Bangun Ayo. nikah nekarke kok dadi mantu. Ngekarke. Lah ya iki to. Ya. Yo urung. Lho. Piye to iki? Lho, Lah kowe wis mangan sego goreng, mangan soto. Lah teko kene kok gak ngerti karo sing di omah to, Met. Mangan soto, mangan sego goreng ki ya umum to wong ditanggap teko ya madang. Masalah sapa sing digawe santai, Bro. Lho, ning kudune tepungan dhisik. Napa? Kula nuwun dhisik. Wong ki nek arep dolan, arep silaturahmi ki paling gak iki wong Jawa adat istiadat kejawen ditindakke assalamualaikum utawa kelan nuwun kudu tepang karo sing duwe omah. Oh, berarti sing Pak Ogut sing wireng. Lho, kowe kok tak biacok lho Mas. Lah sing mapak aku ya monggo-monggo ngono ki. Kaiki ajudane Wah, celoko-celok. ajudan to. Pak Ogut iki piyayine bagus, gedhe dhuwur kaya kula mpunan piyantune. Gedhe. Lah Oh, kowe. alah gedhimu sak petelot. Kaya Potelot bujel kok ya. aku gumun lho, Mas. Lah ngopo? Wah, yang iki sasrane manten. Iya. Mas kawin. Apa? Ora umum. Seperangkat alat sholat, Umum. perhiasan 10 gram, Iki umum. uang 3 miliar seperti di Wonogiri. Biasa. Lah seserahan mas kawin ki apa? Iki lho alat berat lho. Komatsu. Pancen yo Pak Deogut ora iso. Sik to. kuwi pakaryan ya, Bro. Lho, wong kula niku pun plek kali Pak Deogut tok. Tenan Niku nggih sasran. Komatsu niku pertanda dados manten menika memperkuat pernikahan. Lah kuwi lek sasran lek ngangkat piye? Lah kok seserahan pernikahan? Niki gak pengalaman. Sasran kan dijunjung diwehke dilungke. Niki mboten usah diangkat. Lah terus Remote. Jadi cukup di remote saja. cetot. Loh, ini model yang terbaru. Oh Komatsu apa Eksa sing terbaru anyar? Terbaru. Ngono loh. Ini juga termasuk pertanda. Pertanda apa Mas? Alat berat itu bisa menjadi doa untuk keduanya. Yaitu Pak Deogut beserta Mbak. Mbak Yosi. Nah, niku. Sopo? Maksud doa piye? Napa? Doa bagaimana? Kita ambil dari nama alat berat. Loh, lah kowe malah ambil alat berat nyolong lho kowe berarti. Iya,
Wangel lho. Lah ya bener Mas Rudi to Mas. Maksudnya kita ambil dari kata itu bisa menjadi doa. Wo kata-kata adalah doa. Doa Pak. Ngomong. Oh kosakata Pak niki. Tutukno. Betul. Hmm. Maksudnya kok jenenge Apa? Jenenge apa wi? Komatsu. Komatsu. Nggih. Ono artine kuwi. Ana artine terdiri dari huruf ko, mat dan su. Itu sudah doa untuk beliau berdua. Mbak Yosi. Manten. Mudah-mudahan Ah. bisa membangun rumah tangga dengan kompak sampai mati menjadi suami dan istri. Komatsu. Artine Kompak menjadi keluarga yang bahagia, suami istri. komatsu. Matsu kompak sampai mati suami istri. Ngoten lho maksudnya. Bocah cerdas koyo ngene to. Lah iki nek gak nang Mojokerto ora tak udal lho, Mas. Mosok to, Mas? Lho, Perkara ngono kuwi ae. cah sing gawe komatsu cah Jepang kuwi karo aku lho. Nyapa? Kowe Kene iki iki- apa? Kenal apik. Lho, Kowe iki bojonegoro Jepang kok maksu lho Kok iki. ngene-ngene iki lho. Kenal kancamu. gak ya gur ngene tok. Ora ya maksudnya ya kanca pelek. Oh, kanca Masih Plek. tahu petuk. Kok Kok gantol-gantolan iki tahu petuk. relasi. Oh, relasi. Lah mongko nyuwun sewu stok kala mangsa niki alat berat. Sok Ah. napa mawon diesel niku kan mereke Lho benten-benten. iya no. Sok sing digunakake iki diesel mereke Kubota. Heeh. Kuwi apa kuwi, Met? Kubutae desel, Mas. Kuwi ya donga. Niku nggih donga niku. Maksudnya kuwi artine apa? Karepe apa? Met? Karepe untuk Ya. beliau berdua, kubota itu mengandung arti nggih menika saged kuat, barokah dan juga jangan lupa bertakwa. Niku kubota. Niku lho. Kok iso? Niki nek mboten teng Mojokerto, mboten kula tok nih lho nggih. Mosok to, Mas? Lho kaya ngono lho. Lah nek son iki kok mereke jerone kok asli kuwi apa, Mas? Ayo kuwi merek. Ayo asli. Artine kena nggih doa. Wah, kok enak niku, Pak. Apa asli? Asli niku kan iki suarane cetha. Ngoten. Basse ya enten, treble ya cetha. Artine? Niki dalam Artine asli. niku merek son. Lah yo doa kaya Pak Ogut itu. Piye to merek son donga. Maksudnya Artine tujuane kaya asli kok kobuta kuwi lho, kobuta. Tujuane iki yo nek nganggo asli. Iki yo ben banter ngono tok. Asli. asli karepe ku lho, Met. Karepe. Karepe. Iya iki. Asli ku lho karepe, asli. Wih, bahagia. Bahagia mbahmu. Maksudnya karepe asli ku Donga. apa? Donga. Dongane karo mantek karo Mbak Yosi karo Pak Ogut. Akan setia dan tidak menyepele. Niku asli. Lah kok penak men. Nek ora ning Mojokerto, Ora tak tok nih. lah dalange bengi iki Rudi Gareng. Mas yo kuru tetep dadi. Rudi Mas Yokuru tetep dadi. Mas yo kuru tetep dadi. Dadi wis. Ya masuk. Nek mara tuane Pak Ogut asmane Bapak Kasiati. Kasiati. Ya donga. K. Siati. Niku terdiri di huruf kasih dan hati. Nek K itu yaitu bacok ki engko lho, Met. kawin juga oh, Jarine lek rane Mojokerto ora Ora motok. mbutokne. K. K. Siapa tadi mau? Kasiati. Pak Kasiati. Kasiati Pak, Kasiati. Niku Kasihan kuwi yo. K. Kasiati. takok mulu akeh. Lah kowe sapa ora ki? Lah kok iso kok ya kowe serba bisa kok ya. Jenenge dagelan itu harus multi talenta. Lah mosok Kudu nduk mikir yang teko positif. kubota teko sound system. Lah kowe iso gelan cerdas apa ora? Lah nyapa ndongakno kok digo dolanan. Lah nek Mosok enak ndongakno kok jeneng sound. Lah malaikate koclok bingung no. lah kowe ndongane padha enek alat berat eksak apa ki? Tekane sing disiki kan kowe. Kowe iki kok omah. Kene kan karek ngetutne. Lah kan komatsu tok. Nyapa tekan sound tekan diesel. Kan ya kuwi termasuk merek ngono. Kowe mertandakan bahwa kamu ku dagelan yang cerdas, SDM-nya yang tinggi. Jadi coba. Loh, Yo careku iki lho, Met, iku kok. Kowe iki dilem karo Slendro iki dilem. Kowe SDM-mu dhuwur. Kowe SDM ora? ngertos. Apa artine? Sendok makan. Lah susu delur madu SDM. Wah, sami mawon. Kulino. Waduh. Anu biasanya ngaten niku delur Jawa napa delur Maksaku ya. SDM iki Ah, sumber daya manusia. Sumber daya manusia kok ya. Goblok iki ndongane apa ngono karo Donga. Lah kowe ndongane ngono. Lah tak dongane nawake dhewe iki nyuwun sewu lho Mbak Cangik Mas Rudi.
Iki nek ndongake panjenenganipun Pak Augut iki padha karo Nguyai Segara. Ya, Pak. Kita hanya sharing dan memberi motivasi. Motivasi. Kesuksesan beliau nyuwun sewu. Ya. Pak Augut itu jangan dilihat yang sekarang Mbak Cangik, Mbak Lim. Lihatlah. Lihat yang dulu-dulunya direwangi ning alas karo Mbak Yosi. Alhamdulillah pikantuk barokahing Gusti. Pikantuk barokahing Allah Subhanahu wa taala Nggih. nyambut gawe lancar rezekine akeh. Padha karo nyuwun sewu ngeten iki padha karo sing diarani roda berputar, Pak. Wong ngono, cakra manggilingan. Roda pasti. Roda pasti berputar ya sok rekoso sok nak ngeten iki pas ngono. nepaki. Nah iki gak pas iki. Maksudnya piye? Lah kok roda pasti berputar. Roda itu pasti berputar. Ora mesti. Mesti. Lho, sik to. Lah roda serep kae ya ora berputar. Roda serep ya nenggon meneng. Ya ora. Wong berpikir, Mas. Wo, kuwi logika. Asal omong. Logika kuwi. Roda serep kae. Ya meneng. Maksudnya iki rodane donya iki lho, Mas. Rodane donya iki lho. Wah, lah aku sakmene gedhe ku lagi donya iki roda to. Wah, lha aku nak kadung bocor. Yen saya lho ki bayangno lho. Pak, badhe nambalke roda donya. Ki nak ngrambang nang ndi ya kuwi. Wong nek ora berpengalaman ngeten iki lho. Kak, Mbak iya. Cangik coba. Aku yang bayangke nek donya ki nek rodane Nggih. dongkrake sepiro. Lah iya ku lho. Metko Badhe met. nambalke roda donya. Maksudnya iki ngene lho, Metko met. Piye to, Ndro? Maksudnya iki ora rodane donya iki urip iki sawang Ah. sinawang, culuk kucluk. Kowe nyawang aku? Heeh. Aku nyawang. Aku. Oke. Lah ya ora ngoten to, Mbak Cangik. Urip ki sawang sinawang. Lah nggih, pas niku jenenge wong iki uripku. Lho. Apa nyawang aku ngingetke aku? Jare kok nyawang. Maksudnya ora sinawang kucluk. Diagram aku iki gare nuruti awak omonganmu lho. Ah ya bocah nek ora berpengalaman. Wong urip ki sing digugu omongane lho. Lah nggih, tapi nek ngeten iki ra Sawang sinawang kuwi disawang komen Lah kok iya. nesu ki lho. Kok nesu lho. Aduh, padha mawon sami. Maksudnya urip ngeten iki lho, Met. Ha, piye piye? Kowe iki kanca karek aku tok lho, Met. Gacok iki. Iya iya. Omonganmu. Kancamu sing kena diapusi mek karek Aku slendro tok. kok. Maksudnya wong urip iki ya sok nang ngisor, sok ning dhuwur. Lah, lek ngono paham. Ya pancene ngono kadang-kadang tapi aku seneng ngisor, Mas. Wong kadang yo ngrasakne kesel apa yo penak ngisor ngono. Ngeti lho. Dagelan sing pikirane mesum teke mesum nggih ngeten iki. Mesum Mas aku. Lho. Gak. Sing kok teko mesum lho. Maksudnya sing omah-omah iki piye ben bahagia, ben ayem tentrem, ben ora tukar padu ngono lho, Met. Komet. Yo aja omong. Ben ora tukar padu gak sah omong aman. Wong omah-omah rek gak entuk omong ya Mbak Cangik. Lah terus piye kuwi? Lho ya. Lah kan sementing gak tukar padu ora gegeran. Lah omah-omah Lah nek geger piye wong meneng? Ora omong. kudu wong omah iki sing perlu gak sah omong. Iya to. Lah apa mau pengen maem, pengen dahar Pak Ogut iki, Mak, Mbak Yosi pengen maem. Yo nganggo peragaan gak usah omong. Oh pantomin. Nah iya. Apa kuwi? Mangan mosok ngene ngusuk wedi kok ya. Oh iya. Mangan. Oh, Sing mosok penting ora omong. Oh ndak omong ben gak tukar ben gak padu. padu. Bar mangan, bar dahar Pak Ogut kok ngrasake ngelak piye carane? Oh, Mimi, Mimik. gampang. Piye? Lho, apa kuwi? Mimi, Lah kok ngene? lha mbok bojoku yo ngono kok. Kene le Mimi sik ngono. Lah mbugene bojomu gegeden kayak kok met-met. Iya. Mula nang gendong kan gak ning kene ta, Lah ning ndi? Anakku digendong guri. Lah sebabe Lah kan ngene nak ngembi. Kok tak tapuk sisan. Ya umum kok. Ora cetha kuwi wong apa monster kok ya. bar dahar, Ya. bar ngersake unjukan Pak Ogut tengah wengi jenenge wong omah-omah iki pasti kebutuhan yang harus dilakukan ya Pak. Jenenge sunah Rasul. Iya. Piye Pak Ogut nek pengen karo Bu Yosi? Yo aja omong. Lah piye? Lah apa kok ngene iki, Men? Mosok padha tuwek ora ngerti. Anggrek ngene iki wis pertanda. Apa kuwi? Alah kono dhewe kaya wis lho. Oh iya. Kowe menehi contoh lah kaya ngono kuwi. Kunci dalam berumah tangga iki saling melengkapi. Jangan mencarilah tangan masing-masing. Oh. Wong omah-omah iki kuncine ming siji, Pak. Apa Nek kuwi? saya teliti, kula kan omah-omah pun 5 tahun. Genahno wong kowe sak orane kecilik wis omah-omah Nggih. mbiyen. Kula iki kena kanggo contoh, kaya Pak Rudi iki. Omah-omah iki keluarga sakinah cukup satu kali. Peng pira sampean? Pindho. Enak peng pira, Pak? Kowe iki Peng pira? kowe nggae contoh ya basa. Peng pira? Ayo. Oh, aku pindho. Kuwi jenenge gajah diplangkoni, iso kocar iso nglakoni. Sampean dhewe pindho kono ping 3. Pindho
pindho. Kok tambah-tambah tak biacok rumah Lah, aku. aku sing pisane biasa ya. Wong setia di samping saya setia, ning yo ora payu ngono lho. Mula yo gak. Ora cetha kok ya. Maksudnya berumah tangga iki nyuwun sewu Mas Komet Mas Rudi. Wong omah-omah iki kuncine siji. Apa? Kudu eling mas kawin. Oh, eling zaman Jam- gowo. Apa sih digawa? Perhiasan. Ora nyapa. Loh, kan alat Alat sholat, seperangkat alat sholat dan mungkin uang 3 juta. Apa dadak gawe alat salat karo gawe duit Lah barang jare kok. kudu eling Loh, Mas kawin. Mas kawin ini kan ngono. Mboten no Mbak Saya Cani. terima nikahnya dengan seperangkat kula. Ora, kuncine iki mung siji mas kawin. Lah ya yo, Ora no Mas. perhiasan, Tidak, uang, ora. mas kawin. Dudu. Lah apa? Upama Pak Mas Ogut nesu karo Mbak Yosi. Nesu. Umpamane nesu Mas Ogut. Nyente-nyente. Nyethik-nyethik. Gimana tuh jam segini kok? Kurang-kurang suarane kurang-kurang. Bagaimana tuh ini? Nesu lho nesune Pak Ogut. Aku suwi ra tau nesu lho, Mas. Iya toh? Jam segini belum ada makanan ini. Malah kaya jarwo. Sing Mbak Yosi teko. Iya. Mas kawin. Mas kawin. Heeh. Kuwi ta. Iya. Piye piye, Pak? Upamane Kamu belum ada makanan jam segini bagaimana ini? Mas kawin. Oh, nak wilayah Mojokerto gak ngono, Dik. Lah piye? Mas iku. Tak tapuk. Ora ki slendro dirungokne malah dheke Wah nek ngeten iki padha karo nguyahi segara Mas. lah tenan kok. Pak Ogut tuh piyaine Sembodo sugih juragan duwe warung. Warung apa Mas? Warung makan? Warung konstruksi ya. Warung konstruksi. Ayo, Bi. Ya iya, Mas. Ah sapa ngerti komen pengen makan betoneser. Nah, itu loh beda menune tadi. Menune paling gak paku bumi. Lah iya sing penting niki guyub rukun kena kanggo contoh alhamdulillah dongake muga-muga Pak Ogut kalian ingkang garwa sehat paringi rezeki kathah tur barokah. Amin. Amin. Tapi kita goleki kanca ya. Nggih. Ana ya kuwi genduk Nanda Sari. Nah, sadurunge Mbak Propor ini kene Nanda, jumeneng gawekno spot Raras Kapirian. Yo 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 yo. Mas Rudi, Apa? golek sinden liyane ra ono to, Mas? Lah nyang apa to? Aku dijajari Mepet-mepet. Ngene kan kaya apit jalan-jalan budi. Kuwi nang apa to kowe iki? Dalam Kuwi nang kono ki Nanda ki munggah ngadeg, nek perlu kowe ki ndampingi Nanda. Ora terus mek engkel-engkelan dampingono. oh, Dampingono. Dampingi, Sing Mas. apik ngono lho. Dadi ya Allah kok Mas. ngono ki piye to? Loh, sampean ngendika pripun? Masane Nanda ki ben semangat. Heeh. Ya kasih dorongan lah, kasih dorongan. wah. Aja kaya ngono. Kowe iki nyang apa to? Kok bingung to bareng Nanda munggah kok bingung lho kowe iki. Lah piye, Met? Kowe pama bojomu dijolke iki piye? Pripun, Mas? Ayo. Aku sing kuwes susu rabi. Lah ngopo lho, Met? Apa? Ngerti nak keluaran iki api-api aku kan saiki. Juku kan rada gede ta, Kek. Lah dijol ngene iki loro ya apik ta kayak cilik. Bojomu kae gedhi ta? Nggih. Kayak odoten ben cilik dhuwur kaya iki, diodot ndase karo sikile. Tahu tak otot balik cilik malah ra urut tok. Ora urut piye? Sik to. Wong kok ora urut to, Met? Komet iku piye to, Met? Lho, wetenge pindah rene kan urune ngono. Biar. Ora cetha. Selamat malam. Nah. Selamat malam. Mbak Nat, aja cedak-cedak karo Komet. Komet iku utange pirang-pirang, Mbak. Bang kabeh diteleki, Mbak. Oh, ngoten to. Jenengan penate Ya ora apa-apa to wong diutang berarti malah terkenal to. kok iso terkenal Lho. iki lho. Kadose sepele nyon sewu, Pak. Wong duwe utang kok terkenal to, Met? Loh, ora angger wong iso utang lho, Mas. Saiki nama itu juga dipertaruhkan. Berarti saya masih dipercaya wong. Kok percaya Kok Bang malah Titil, percaya? Bang Setan iku lho nyuwun sewu lho, Mbak Cange, Mbak Nanda. Ah. Nggih. Senin sampai Minggu iku enek praine. Nah, berarti aku rutin, konsisten. Loh, kok iso konsisten ku? Loh, nang ndi namaku tertulis lho, Mas.
Bang Plecit ana, Bang Mekar ana, BRI ana, Bang Jatim ana. Termasuk kondang. Kondang lho, Pak. Nama tertulis di mana-mana. Lah kudune nek wong utang kira ya nyaur wong nyilih balekne. Lho alah kula duwe wong utang ki wong ra duwe kok bingung balekne. Berarti lek ben kondang kudu akeh. Utang. Ngono. Setiap hari pegawai bank silaturahmi nggonku ki boyo. Lumpuk. Silaturahmi ndiase nagih kok silaturahmi. Kowe iki ngoyak-ngoyak karo kowe, Met. Mbok nek petuk karo wong wedok ki aja terus buka wirah. Selamat malam Mbak Di- Nanda. Selamat malam, komen. Malam hari ini kita punya tanggung jawab bersama yaitu menghibur masyarakat. Iki. Kebucuk. Be Mbak ku Bekucuk. cuk bekucuk. be kuku Cucuk. cuk ngono lho. Bekucuk. Mm-mm. Iki Mbak Nandasari. Ya. Kula. Apa? Anu, lek petuk wong ngene iki mbok dirayu sing apik. Tak rayu Mas. Kowe normal ora? Normal lho, Pak. Lah ya dirayu petuk wong ayune kaya ngene kok ora dirayu ki jenenge wong Kowe lanang. iki nek ngerti kaya ngene iki mbok dibantu. Aku karo kono dhuwur ndi? Ya dhuwur kene. Carane piye yo ngono? Oh iya carane, Met. Penimbang, penimbang. Bengi iki nglumpukno wong separuh-separuh. Ya, malam hari ini Iya. kita harus Kenapa tuh, memberikan Mas? yang terbaik. Dro. Aduh. Aduh lah kok mak gerenjel. Alah iya kroso ya aku. Sama Kok malah dadak Ya dirayu nganggo apa ngono, Met. saya minta nadanya, Mas. Lagu dangdut boleh? Ontok ra oleh wong iki sembarang lagu iso. bebas los iki. Kerajaan Nandasari. budaya niki los nggih. Anu, Kidung Manggala. Oh gitu Manggala yo. Romi? Romi ndi Romi? Napa niki? Iki Romi ndi kok ya. Iki apa pengalaman? Ora ngerti. Ngomong ngono nak aku dadi rumah kene. Oh nggih. Nyuwun sewu Mas Rudi. Heeh. Mas Komet dalu punika pun mboten dadi komet melih. Lho, Roma berirama. Mancala Putra, Mancala Putri. Nggih, Mancala Putra mancal cekel, Pak. Aku dadi rumah. Heeh. Ani. Ani. Lha kowe nyapa? Aku peran. Sing penting kok kemet sing gak omong ngono lho, Met. Ngene. Ki Roma. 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 Ani. Lah cocokane Roma karo Ani ki rek. Lah kowe dadi Oh, anu. jadi Nek kira isih jegok Iki mboten sing gak omong gak blas. omong gak Oh, omong dadi- blas. Tapi penting, Met. Wonge duwe kursi, ngono. Ah, kursi niku jek gerak ditumpaki. Keciliken. Dadi telek, Mas. Heeh, ya wis. Ya. Ya rayunan kuwi. Sik to, Ani. aku dadi telek. Apa Kita kok rada raimu ngono. apa kastane rada munggah meneh? Munggah, Mas. Tai. Dadi Komet. eh Bocah kok. Petuk wong wedok ayu-ayu kok, Sapa sing Mas. sampe udik-udik kono? Ora enek sing wani. Gila nih. Ayo, jajal Ani. Ya jar Roma kaya ngapa? Roma utek-utek tai lho iki. Kowe ya dadi bapake apa sapa Oh, iya. ngono, Mas? Malam ini ku tak dapat tidur. Suarane apik men ta? Ngajak gawe acara gini menggoda selalu. Aku ingin Kok didilat kuwi ta? Kowe iki dadi apa iki? Kok mau dilat? iki kayaknya iki aku jual mahal ngono lho. Oh, Roma jual mahal. Berhubung hubunganku gak direstui karo bapak Aku bapak tai. ya bapak Yani. Heeh. Nah, engko Kowe jual mahal. di pertengahan saya merayu, awakmu marah-marah. Ani, kembali masuk. Kamu tidak boleh buru. Enak. Ya. Bisa pernah anak iso medun. Iso. Lah kene kulino nesu karo Pak yo. Keremen kaya. Ya. Aku ingin memandang wajahmu agar tidak rasa rindu. Ngono kuwi barang ta. Roma Rani iki ya sok ngono kuwi ta. Kaya ngingu anake ya, Mas. Kaya ngingu anakmu ngene iki. Anakmu kuwi dhuwur. Kayak delok susu. Ya. Ani. Aku pun begitu tak lelap tidurku sebelum memandang wajahmu. Kaya ngono disawan ki apa to, Nduk? Malam ini
saya Ani. Ani. Kamu siapa? Roma Irama, Kamu mau ngapain sama Ani? aku mencintai anak bapak. Tidak boleh. Aku mencintainya. Tidak. Tapi Ani juga mencintaiku. Apakah betul Ani? Aku mencintainya, Bapak. Loh, kurang dia tahu. Cuk iki Roma. Roma basa Jawa. Roma. Dalam bapak. Roma ini bos Indonesia. Iya, Kamu nggak boleh nikah sama Ani. tapi aku sudah mencintainya. Cinta tidak perlu dipaksakan. Semua tergantung saya Ani. Benar yang bapak katakan. Betul. Tidak menyesal. Tidak. Ani sudah hamil 3 bulan bersamaku. Mau? Ani. Kamu diamili pedet ya Ani? Pedet matamu. Aku Roma ya pedet. Ngomong soal adegan meteng barang ngono to. Mosok bapake Ani sandale kaya suruh bebek ngono kaya. Met gen ketok dhuwur awake. Oh lah ngene lho sini. Sini pasangan pengertian iki. Ben pas, ben pas. Gak kuwi rawan. Wah, dukur. Roma. Aku dukur. Modul. Aduh, Ora cetha iki. Batine iki. Kamu di belakangku. Nah, Bapak, Apa Roma? aku sudah mencintai anak bapak. Tidak boleh gelang saran, Cok. Tak dudang. Roma aku gelang saran. ora apa-apa Roma tradisi kok. Wah, Roma kan sayang tradisi. aku ngejak kita ke goblok gak? Yo, Kang Saran. Roma. Mana gang serangannya? Ini Roma. Roma ketoprak ya. Kamu tidak boleh nikah sama Ani. Sarip. Susah harip. Lagi apa tuh? Bapake iki, bapake. bapake. Penangsang. Rangkake pusaka mungkin. Teko sang, teko sarep, teko Roma. Aku kok malah sisi gendeng. Ki nak Roma. Roma. Kamu tidak boleh menikah dengan anak saya. Apa masalahnya? Ani mau saya sekolahkan di bidang konstruksi. Lalu setelah itu akan bekerja ikut Pak Diogut. Betul. Baiklah, karena aku sudah asisten pribadi Pak Diogut. Apa? Asisten. CEO. Si Apa? CEO. Ini Pak Ogut kuwi kaya. CEO bose blok goblok. Aspri. Apa itu Aspri Ani? Asistennya Pak Supriyati. Pribadi. Asisten pribadi. Gak boleh. Tetap saya menolak kalau kamu nikah dengan anak saya. Apakah aku bersalah bila aku cinta Ani? Apakah bingung kamu? Aku berdosa jika ku cinta Ani. Ayo bapake ra iso nyauri. Ndak boleh. Ani mau kamu nikahi. Karena Ani sudah tak jodohkan sama Lek Rudi. Terus aku nyauri, aku mau. Nenggok. Neng opo wani. Tekan ndi to iki Ya sing penting jawab. Ora entuk nikah kuwi, Met. Ora entuk kowe karo Ani. Iki anu, sapa iki jenenge? Nggih. Nanda balik dadi apa Ani balik dadi Nanda. Nek komet dados napa niki ajeng? Komet dadi ula. Ula Met. Maksudnya ya dadi komet to rumah saku Lah ya ya. komet Awake ula. dhewe atur panglipur sak bisa-bisane. Nggih. Tapi ke Nanda ki ya presiden sing serba bisa. Leres. Dadi nembang iso, Wah, campur cari iso. pidato iso, Pidato iso. bahasa Inggris iso, MC bahasa biasa. Arab iso, kira iso, sembarang iso pecah iki. Komet Dadi saged padha ya, Met. degane kambil ijo. Napa niku? Bejane sing blathok degan to, Sok. Bejane sing dibojo. Lho lah iya. Kan diblathok sik, Met. Umpama ngaturi tetembangan ngaten manut panjenengan. Napa Duit lagine? kene, ijen kene. Ya. Oke. Nggih. Tapi ki mau ana pundutan nduk jane. Pamundutane napa mawon? Oh, Pundutane iki lho. Apa ki? Gerajakan Banyuwangi, Wangi. Gerigis, Sumebyar. Sambel kemangi, aku sing ngapal kok mek upama iki.
Upama siramu sekar melati ku ya. Senes niku. Niku idam telo, Pak. Upama aku ra wedi dosa kuwi ta. Nggih. Manut nanda napa tembange? Manut panjenengan. Niku pareng nggih. Napa? Upama. Loh, lagi pundutane Pak Ogut kok. Nggih. Harus Alhamdulillah dibunyikan. nggih dimedle. Yo pompong gawa lambe komen nyiarke lagune Ayo, Met. Upama. Nggih, kowe. Pompong suarane apik. Komen kan Oke. suarane apik. MC dangdut nggih Pak paling enggak dadi wayang tuh harus tampil beda. Kolaborasi. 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 Baik saudaraku, malam yang sangat luar biasa tentunya hadir di tengah-tengah Anda malam hari ini. Tak tampilkan yang istimewa untuk Anda. Istimewa. Istimewa di limited. Kita harus berlebihan, Pak. Wo dianu Lebih. dinasionalkan. Kowe kok kan guyu no model iki. Kenapa? Guyumu ki kakean. Balen ono. Artis yang satu ini hadir dari kawasan Tulungagung, Cok. Spesial malam hari ini untuk keluarga besar Pak D. Ogut. Lagi. Kok kan guyu. Guyumu niki kakean. MC ki guyune sedengan ae. Kowe iki MC apa dosa muka ta kok guyu ngono kuwi. MC dangdut itu harus kayak guyu. Nek aja kokean, nek kokean kuwi jenenge cara bumbu cara uyah kasinen. Gak penak apa-apa Saiki ae. Iya. Titik ae. Oke, Enek. baik saudaraku semuanya. Tak Panggilin salah satu artis kebanggaan Jawa Timur Indonesia. Ada siapa dia? Yang satu ini spesial untuk Anda semuanya. Aku kesini. tangannya tak dilat. Gila Aku. Lah ana wong MC kok dibuka. Alah Tuhan, paling anu. lagi nek MC biasa Pak Delala iku sing MC sepuh. Kamu sing MC iki Pak Budi wis tuwa. Pak Budi sik enom kok ya. Sik umur pira sik we? Umur 80. 80. Oh, iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuwek gaul lho, tuwek gaul. Yo, malam yang sangat luar biasa tentunya. Ada salah satu artis. Guyune. Alah yo. MC karek modare kok ya mangkat tangga. Lah sing salah sing karek modare kok ditangkap. 80 sing apik-apik nomah kok Oh, tanggap. apa mau MC liyane apa iki MC tentara. Militer. Militer iso lah. Militer. Bisa. Gampang. Iso tentara. Sementing tegas. Oh iya. Yo, pada malam hari ini kita panggilkan ada Artis dari Tulungagung. siapa dia? Ini. Ayo. Ini sapa? Jenenge. Kok jenenge iku, Met? Militer kok mbok atur. Tapi yo paling gak iki kowe ngerti jenenge sapa? Aku tau ngerti tentara kok MC. Ngomong delalah wong sok iki kalau mangsa rak nyuwun sewu yo Mbak Cangik Mbak Libu. Ning desa iki biasane kan sok ana wong kesusahan, wong kematian. Lah, iya. Paling gak kuwi mudine biasane ra sok kalau mangsa iki Iya. ziarah ora enek makili cara ngemsini wong mati. Jare wali songo terus renek sapa-sapa. Ora enek sapa-sapa we. MC-ne modin. Jane mudin. Iso apa, Met? Yo iso. Piye? Yo nganggo. Yo, Mosok. yo. Pada hari ini semuanya pada berkumpul untuk memberikan penghormatan yang terakhir tentunya. Hadir di kawasan ini ada spesial mayat yang satu ini untuk Anda semuanya. Kok mayat ki lho. Lah jane kepatian. Lek penyanyi kok mayat tak beacok. Iki MC ki yo yang Iki modele umpan MC kematian, MC kematian. Ya, terus. MC kematian. Lah yo kuwi MC kematian kok yo. Ayo, MC kematian. Wes kowe lho. Mosok kuwi tok, Met. Wes, Jane lagune Apa? Upama. Kita panggilkan ada siapa dia? Nanda Sari. Wow. Mas Komet karo Mas Lendro. Wonten dawa, Mas. Pangapunten malam hari ini masih ada ya kuwi Mas Victor. Mas Victor ki coba njajal digaweke anu ya, digaweke gubuk Kasmara ning di versi J. Ngaten iki. Napa J niku, Mas? J iki jaranan. Oh, Terang dudung dan nuntak jelem. tak kira. Tapi sinembang kok kayak Cahayu Sini. Perobor ini ben jumeneng. Oke. Nah, kene Nduk, kene. Yo Mas, Raras Kawirian gawekno versi J karo munggahe Victor ki ahli joget. Mas Dadi kowe lek mek gurung ngene, ro Victor pangan. Kowe dipangan. Ngono. Kowe mek gurung ngene tok, brakot karo Victor. Victor niku piyaine gede dhuwur ya, Mas? Iya, jogete apik. Wah, ya. Ayo. Kene Mbak Prabowo kene. diaturi munggah Yo. kene. Karo nang perkara. Ah, yo. Gubuk Asmara. Trak kongkang. Kene Cahayu Prabowo ini. Pas iki wonge Gabung gede, karo Mas. tak Komet karo tak Slendro. Ono Victor.
Piyayi saka Magetan. Ole. Sik. Op. Prabor ini wis munggah, komet senek Victor endi? Lah nggih, Tor Victor. Lho jenengan mau nimbali sinten to kula kan. Sampean karo Victor. Lah terus? Victor tak kon joget. Pun diparingi sepat. Komet sampean enek. sing nyanyi Victor langsung munggah ngoten to. Heeh, kareku ngono. Lah kudune kan pancen wis munggah. Ya Prabor ini kan wis munggah, sampean wis munggah kan, Nduk? Dan kula punten ngriki. Lah Victor endi? Lah tuh kok. Sajane kan biayane gede dhuwur. Kowe ngerti, Met? Victor, Met. Tak celuki ya. Iya. Kowe engko bablas nguyuh kok. Met apa ning ndi kowe? Dene nyeluk Victor. Apa iki ya, Met? Met. Oh, Victore, wah boten enten Victore. Iki wayange obah-obah dhewe iki. Lho lah iki apa iki? Oh, alah iki to. Iki lho, kat mau dene ra anu dadi kerjane ra sesuai sepote ngono lho. Iki Victor apa tukang traktor, Met? Kuwi ora Victor. Sampean ya. Victor? Ora Victor ya rumasaku. Iki gak tukang traktor to, Met? Kuwi kanca seni Mojokerto. Oh, nggih ta? Seniman dalang kuwi. Lodro Victor yo ngatuk. Iki apa butane kok malih loro iki apa iki? Wah iki to Victor iki. Ayo. Kowe ngapusi aku kowe, Ndro. Lah, Mak, Jarimu piyantune gede dhuwur. lho, nek Victor iku nek gathuke Mbak Probo. Probo iki biasane piye? Probo kan piyantune ideal. Ah, ini penging dulan nek. Wah iki to Victor iki. Niki lho. Iya no. Lho, iki lho karo Mbak E. Ayo kene. Jare mau Gupuk Asmara. Ayo metu Ben jalan. joget Sik, dek. sik. bersiji. Iki Victor. Kowe Victor ah. Udu. Loh, lah kowe sapa? Mosok pitik? Ora mungkin kan? Ya ampun. Victor kan? Nggih, kula Victor. Oh, Victor no. Victor, Wah. pikiran kotor. Bukan Probo, bukan. terus gimana? Victor. Victor. Itu ku mencolot. Victor. Ora apa-apa mencolot. Iki Victor niku ngomong-ngomong apa? Iya. Aku ya jajan. Ya ampun, ya ampun. Pak Deogut nglumpukno wong stunting. Ora kaya. Jadi dia itu punya kelebihan jogete apik dek. Napa? Ora percaya tau. Napa ngene iki? Lho jajal tung. Alah aja percaya, Met. Lho, lah. Joget sik, bersiji. Ayo Persije yo. Persije. Laras kawiryan. Gupuk Asmara. Wah, rambutnya tuwa kok. Amit pasang kalimat apik. Tunggal guru aja ganggu. Tunggal Joko aja bodo. Ayo iki moto iki bocah iki moto iki. Lho. Ayo. Iya. Ayo. Oh. Ya. Yo Cahayu. Aku kelingan Oh. bubuk kae biyen nang goleken Nah, ing jagat Met. kebak kowe tak lani sing delok ning kono, delok kesenian. warna abang tanda isih lega. Nah, Slendro ning kono karo delok karo komen. Lho. Gubuk asmara Oh. biyen kae tak gantung tresno. Ya iya. Tanpa bangsa tanpa kloso bot abot kesamaan asmara bubuk kae kebawati sampai besok ora bakal lali gubuk kae kebak cerita Masa kebak cerita tenan. waya wengi Nganti. jagat rina cadetan sajroning ati Oke. tanpa luntur
wong delok lho, wong delok lho. Ayo. Aja ganggu lho. Buset apik. Yo. Ayo, wong delok lho. Wong delok ora oleh dadi lho. Wong delok kok kesurupan. Ayo. Ayo. Apa sih kesurupan? Wong delok. Alah. Piye, Met? Itu cak omong-omongan lho, Sik. Apa cak? Apa kuwi? Sebab apa? Apa cak? Lah polahe kaya ngono. Anu gogrok ta. Mengeten iki to sing dipamerke karo bocahmu ya. Lo kelebihane luar biasa. Iki lho, apik. Met ming trimo ngene kok dipamerke karo wedok. Aja ngenyek lho ya, iki Victor andalanku ya Mas. Iki ada saka Magetan digorene joget Andalanmu sapa? Selain joget, Mas ya kaya bal bekel. Loh, kok bal bekel to. Maksudnya kelincahannya. Iya. Kaya ngene kok iso mbok nyek-nyek. Wis narine kaya ngono apik kaya ngono kok iso. lagi ngene ya, Met yo. takonono. Selain nari, Selain isone air apa? apa? Ayo, isone. Lho, iki urung sepiro, Mas. Urung sepura. Suara. Alagor suara bedino iki nyoro. Nembang iso Nembang apik. suluk. Alagor suluk bedino pangananku, Mas. Lho iki mahasiswa isi Ayo jajal wis suluk iso ora? Keistimewaane Victor selain nari, nembang, suluk, ndalang ki Victor. Iki Takonono ukuran. mahasiswa pedalangan iki pedalangan ya Le Victor. Pedalangan, Pak. Pedalangan. Semester berapa? Tor? Semester 7. Semester Loh, 7. semester 7. Penasaran ukuran katoke piro? Ya apa? Katok Ya Kowe apa? iki aja ngono, penasaran, rada alus nduk ukurane pempese piro kan. Paling non sewu ora isone rokne suarane komet. Ya ora, Met. Aja sini-sini wong lho, Met. Aja mirang-mirangne aku. Ora. Ayo endi andalan? Jar-jaran apik endi karo Victor? Dajal. Ayo, Met, tes, Met. Ayo Mas. Iki mahasiswa pedalangan kowe kan mahasiswa pedal pedal-pedal kowe. Niki semester 7 to. Kowe semester piro, Met? Semester piro sampe? Lah semester piro? Semester 2. Wo. Aku santai. Kowe iki yo ndongkol. Mas, Ayo, Met. tuh dikedang. Ikuti suara saya. Yo. Aja Apa? makan. Apa nyombong nih suara? Lah iki donya ora enek Victor iki wis nyuwara kok. Gurune probol ya. Ikuti suara saya. Oke, Bet. La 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 la. La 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 la. Iso. Apik lho cangkeme ngawur. Vokalmu nyanyi-nyanyi tak. Urung kok. Tenan lho, Met. Sini wong lho, Met. Kedangnya masih. Endang. La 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 la. Ya. La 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 la. Nanti cah. Apik lho. Apik dek. Ekspresine delokan vokale ekspresine kaya ondur-ondur. Kok gak iso. Kok turundur. Lho kan apik koreomu mak. Aja sini-sini wong lho. Ekspresine apik. Anak trimo sampean Lebih. origine halumrah gamelan coba sampean iso apa? Sek. Heeh. Ke ngetan meneh. Apa? Banyuwangi. Iya, coba. Ya, jal. Dhuwur nadane. Iso. Sapa ora? Lah, aku ora iso dhuwur ini apa to? Maneng ison maneng diloro ati. Diulang-ulang kamu lho, Nduk, Prabu ini. Aja nganti kalah. Ojo isi sini tor. Maneng. Ya. Dhuwur lho. Las, kaya Prabu ini iki lho. Sik. Gurune Maneng. Cek, Met. Apa bugele apa, Met? Baterai. Oh, baterai. Robot. Tor wis tak jambak lho. Aku. Maneng iso. Ya. Maneng diloro ati. Maneng ison maneng
Banyuwangi. Banyuwangi ngalenti iso. Iso. Ulun. Ning ndi? Jawa Barat. Ayo. Satu nada. Dia lelaki, kamu lelaki, Slendro juga lelaki, Pak Rudi pun lelaki, Yogo lelaki, sing Morjen punya lelaki, Sing ngebas. Victor juga lelaki, tukang soteng lelaki. Lagu kok lagu kok Lelaki tok sing penuh. Iya tuh Pak. lagu kok anu apa Dia bingung. Ya gak iso bingung ndang ayo. jajal ya jajal. Victor iso wong didikane Proborini kok Iya ya. latak-latak Victor lah juga Mini ngene ya. Ya. Victor Mini, oke. Mini. Lelaki kok ya. Lelaki. Rungane sik, Piye. tapi ro ngono. Pinten Mas? Yo. Jari sore mang sik tas tak guntingno jari iki nang lho. Iki gak serbet to iki. Lah tuku jare siji kan kanggo wong telu to. Ngecek kok ya. Ala bang, penyanyi kok budek. Sik to ya. Dirungokno sik lo cek Nada kok ngelis akot kok. Victor juga lelaki, Panuti Gareng juga lelaki. Dek ngerti lek aku lanang. Aku adus ngicek Loh, dan Allah Akbar Allah. Cocok malah Ya, komik. kok malah adan itu ya. malah adan. Lah kok yo malah komat. Karepe versi religi. Religi. Oh, religi. Religi kok. Religi lho Dek. Dan ngaturke napa niki keluarga. Nembang apa cah bagus? Oh sik Pak, niki nek perkara kowe nari joget jaranan komet mau kalah. Kene Met. Ojo isi sino. Jaranan Met. Sikil gue lagi mari lho. Alah ora apa-apa. Ora apa-apa ben kesleo Jare neh. dagelan larang Nah, kene. apa? Ben kesleo neh ngono. Ayo Met, kene Met. Victor. Apa, Mbak? Kan lungguh kene Oh, iya, timbang lungguh ketendang kono. komet kon kok menceklat. Komet iki gampang ngitekan nek ero cah cilik. Ayo Met. Loh, ya ampun. Astagfirullah ya Allah. Ayo Met. Apa ki tabuhane apa, Ndro? Manut no. Ketek ugleng. Loh, Lho, maksudmu aranono. Ora sampean iki. jaranan yo ora. Oh, jaranan. Loh, apa? Trandundung. Oh, yo jajal. Dek mau kalah karo Victor, Dek. Ayo. Yo. Sedul Jalanan motor beling, rene otak tembeling. Dosa. Sedul, jalanan motor beling, rene otak tembeling. Dosa. Sedul, jalanan motor beling, rene otak tembeling. Dosa. Sedul barengan motor beling. Rene otak tembeling. Dosa. Sedul Jalanan motor beling, sing komet kaya maling. usah. Esek ta. Iki piye ta iki? Jane aku yo sana-ana lho. Iki konsepe piye to? Ngene iki dalan ngene iki simi lek rapi 17 lembar ora iso lho, Kang. Iki konsepe piye, Kang iki? Tunggale kuwi ngono kaya. Ini gak aku ra iso lho, Kang. Ora cetok. Tapi nduk Proborini mumpung menika wonten Victor, wonten Mas Komet. Dalu menika ya sadurunge atur pripun ya tetep melu ndedonga muga-muga Pak Ogut sak keluarga tansah pinaringan berkah seger kewarasan. Senenge mboten kaya bengi niki. Lho iya, Nduk, iya. Seniman tumplek-blek teng mriki, suwe Iya. gak ketemu Cak Komet kok ya wis Iya. ganti, nggih to. Loh, piye Met? Ganti Met. Kira penak iki. Gak apik. Jelasne Met, jelasne Met. Jelasne Met. Suwi ra petuk. Senenge gak kaya bengi iki. Nang keluarga besar Pak Pak De De Ogut sama Mbak Yosi. Yosi. Kan seneng-seneng Seneng. berbahagia. Iya. Mbot napa niku suwe mboten panggih kali Cak Komet kok wis ganti. Piye Met? Ayo jawab Met. Seneng bet dangu mboten panggih Cak Komet api. Api. Kok enek kata-kata wis ganti lho. Loh, saya diurus Met, diurus Met. Diurus Met. Lah bener lho ya iki
Kula mung perlu klarifikasi Heeh. saja. Kan BE ono kabar yang tidak benar kan sampean sing klarifikasi. Heeh. Kan Lho iki betul. aja ngantek tumpang suh. Betul Om, kan kita Sabar. sesama seniman ya koyo dulur Iya, dhewe kan. iya. Victor biasanya ya gandeng karo aku. Heeh. Kan panggah saya ini panggah gandeng. Gandeng. Ini Mbak tak omongi, aku ki hanya sekedar partner kerja membantu Mas Komet malam hari ini. Ora tahu neko-neko, Komet iki karo sapa to sing tahu Nah, rukun. meskipun seperti itu, paling tidak, kalaupun ada masalah, paling tidak di seperti pementasan ini harusnya sama tidak mempertanyakan hal tersebut. Itu kan personal. Lho kan jenenge konco Intern. koyo dulur. Mbak Probo aku tepang sampean namun dangu to. Ngerti watak-wateke Mas Komet iki kaya apa? Nek aku diwarke sapa-sapa oke. Yo percaya ta, aku ki Jangan percaya hanya lho. mendengarkan dari satu pihak saja, tapi dengarkan dari kedua pihak dulu. Ada apa sebaliknya? Kan yo Ya kan, koyo tak takok. Wong iki biasane ngono kuwi ngalembono awake dhewe ora ngerti kabeh isine apa to. Lah kan Wes toh, sesuai gak percaya karo aku sing ngalami kan ya aku. Ya toh, Lah kan ya. klarifikasi itu penting toh. Dari nang kene kowe rasa Ancuk. Syukur. Tane yo. Lek. Ya metu. Disabar-sabari kon yo. Wong ayu-ayu diseret ngalor seret ngidul. piye, Met? Kosok seret-seret padake karung apa piye. Lho tak antem iki Eh, kok. aja, ya. Aku ora melu. Kok iso disabar-sabari wong wedok kaya ini ditakoni sik geret rene digoro-goro kate gorono. Ngene iki Mbak Yosi lak ya bingung. Iku Prabu karep apa karo Komet iku karepe apa, he? Ditakoni mak digeret-geret rono-rono maksudmu apa, he? Lah rungokno ya. Bernya apa? Loh, Kowe iki Ayo, Mbak. ngenyek kowe iki. Aku suwi lho gak krungu ya. Mas aku Probori niki menungso maca ayu-ayu mok seret-seret kok leken gecekan nah. Kon niku ya apa rek kon niku? ngene lho, Rok. Kon niku ngoyo enggak metu-metu. Ngeten lho kon. Eh, Eh, kon iki opo? Lah bahasa Jawa Timuran nganggo Jawa Timur, Jawa Timur. Meneh kene bos. nang kene seneng-seneng daleme Pak Dek Ogut Pak Dek sama Ogut. Bu Yosi. Nggih. Ngoten lho Om, nggih. Nggih. Iki masyarakat Soko khususnya nggih niku wau. Nggih, wonten bekucuk tempuran. Tempuran. Nah niku Mas niki. Apa arep ngeki apa kowe? Aku sampean ditekakne iki ya paling tidak. Seto aku ditekak piye to? Di- Piye to Mas? Sampeyan ngomong sampe diaturi ndak mriki menika ra. Saya diaturi genduren apa piye to. Kok iki dek rene munggah rene iki. Aku munggah rene ngidul. Dikon rene lho arep ngopo? Antuk. Tak wetak. Mantuk piye to? Heeh sing baku Bakune menika ngucapaken selamat kagem temanten kekalih. Nggih. Mugi-mugi Sing dadi manten ki sapa? Loh, Kok ngawur ora ngerti acarane, Met? Kowe iki ditanggap wong ning rasamu. Iki ngono ora ngantenan. Oh, ini sapa? loh, apa Mas? Apa to yuk? Aduh. Apa, Mbak? Manten iku jelas wis suwe. Iki ngekarke. Ngekarne. Oh, ngekarke. Tasya kurang. Carane wong apa jenenge? Bahasa Indonesia dan bahasa modern mengatakan mengukuhkan. Nah, Iya. nek wong Jawa wong daerah Jawa Tengah iki mbangun nikah ora timo mbangun konstruksi jembatan. Ah. Dong kono. Enggak. Lho, Kan kaya Bu Mujiatun sini piyayi Nganjuk. Leres. Dadi Oke. menika ya nalurekne adat wonten Nganjuk dadi Oke. gelem ora gelem dikarke masih oleh dadi manten wis suwi. Nggih. Muga-muga tansah sakinah mawaddah, Mbak. Baromah. Monggo badhe duet Tapi apa? Nyanyi piye, Pak? Probor ini kula tak pengen sampean upama nembang duet kalih nika napa? Nika iso Boleh, nembang. boleh. Boleh? Victor boleh? Nggih. Monggo. Apa, Nduk? Apa Tembange. Dia. Victor. Oh dia lelaki. Ya, ya. Itu La la la. tembang campur sari oleh Probor ini sembarang Boleh. iso. Napa niku? Katresnan. Katresnano, Katresnan, lintang asmara mawon. Oh, Lintang Asmara. Iya, Oh, Pak. Katresnane lintang asmara Oh, betul. gitu. Oh, Kak. iya. Jadi Iya. ben koyo Mbak Yosi karo Pak Dek. Betul ben serasi. Heeh. Kula lek ngeten kados napa? Ya kaya ngeterno tekal. Kok sing ngawe. Kok sing Oh, ngapi Mati. lho Cak sampean iku Wong koyo ngono kok kaya Pak Diogut karo Mbak Yosi. Ha ki seprapate Pak Diogut. paribasane iku Paribasan. tresnane iku lho. Iki pasangan serasi ideal kok, Pasangan Met. serasi. Kok dedeke Kok gitu. iso? Aja ngenyek ngono Mas yo arek iki koyo benik lho yo gak apa. Iki ora penak gitu. Ora benek ya, Met ya. Ora Iki cetok, koyo ya. kanan kucing Anggora. Heeh. Tembange lintang asmara. Lintang asmara. Oke. Roll sik ya, Le. Ral. Laler mikok ning lore ril. Sik Tara Victor. Kene iki butuh pirang meter kelambimu? Ora sak meter setengah.
Kowe iki nyek rumah samu kancane kain pirang meter dhek mek kacu kok dhek. Sapu tangan. Malah nemen. Oh, Dek. Ayo. Iket. Raltor. Ral. Sepinten. Ya, Iket. Soso marai. Ini lho, aku lho. Ayo sing marahi aku lho. Digandreng lho. Ayo. Ayo tor digandreng tor. Iya, iya. Sah potongan kaya sapu tangan. Cerewet sida apa ora? Ya bagus ngono, Mek. Wong ayu tresna. Mau apa nih? Tadi Sing munyer ki sing wedok ya, Nduk. Ora kok lanang. Adike mau apa nih, ta, Bro? Adike mau apa nih? Aja tukaran karo adike. Mboten lho, Pak. Iki aja ngono to. Jarake kula terus lho, Pak. Lek adike njaluk pipis mbok ya ditatur to, Nduk. Ditatur. Adik arep Aku nguyuh. gak iso natur. Lah sing natur. Lagi kan gak dok kene tadi. Lah nek ndi? Umume wong kaya Wong ayu. Ya. Wong ayu tresna muginarya tamba susatro. Rungokno ibu ya, Nak. Iya. Kowe iki pacare. Kok ibu kowe ya? ya Bu mi Bu. Mi matamu kok iso. Syukur. Ngelamak. Kowe karo omong iki Pake. Eh? Pake. Aku anak iki. Yo, Anake kon njaluk mie kuwi kowe seneng ono. Pake. Lagi. Victor ki mboke. Iki boe. Yo. Kowe tak ben anake tak gecek deknane. Kok gecek apa? Garuti rumah tangga ya. Kurang tinggi tor, Kurang kurang tinggi. tinggi. Iya, laki-laki tor ya. Wong ayu. Jare ora dhuwur nadamu. Nadane. Nyanyi kae rungokne sik lagi muni. Masak pira, Mas? Ayo sepira Met omongnya Met. La la la. Ayo. La la la. Aduh, Wong ayu. Lah jare marahi ngono lho. Saire Aku tor. tak pakan jaran. Ini mahasiswa lho, kaya ngono iki mahasiswa. Yo. Medun. Ya ampun. Met, kowe dagelan banyol yo Mas yo. Aku nek karo ngono iki tak Komet iki kurang Adik ajar. dhewe. Adik ya adik, gemes. Kowe mancalmu aja gegere Met. Lha apa? Ndase. Ora cetha. Ya. ngerapatine kok ya. Wong ayu tresna muginarya tamba susah jroning batenku. Wong bagus anteng. Penak dadi Victor. Met. Rasa atimu. Aja medun-medun. Tresnaku. Apa, Met? Tor. Apa? Iki apa tor getar-getar tor? Anu HP. Sok HP-mu. Walah. Pikir to. Oh, Mas, apa tuku kacang aku? lah mbok kira apa? Akhirnya bakul kacang. Ngawur wong kok direken kacang kok ya. Tresnaku tulus jroning kalbu. Sanadyan Karo mlaku-mlaku le, jak mlaku pacare. Aku melek to. ngibanu Tumbasan pinten? Kok tumbasan pinten mbok padakne wedhus to Met? Nek Aja mbok nyek, aja mbok nyek. rasaku ora bakal tena. Wong bagus nyawa Uncat saka raga. yen tresno bisa Sanoni terus mari ketok padang-padang Ketok kabeh. padang biar. Aku bareng melu padang kok ya. Bro, Ndro, kowe teko kono. terus lentroku. Ke wong delok sing omahe adoh. Ndro. Suarane sisan. Ndro. rata lho. Sing omahe adoh diripapane wae ono ya omahe adoh. Lentroku. Ke bojoku dhewe. Sampe dhewe kok. Omahe. Kabeh Kabeh rata Mas. Wah. Aja nek sing tercecer.
Edan. Sing kene Wis kabeh? Wis kabeh. Wis kabeh. Menika peparing saka Bu Yosi. Nggih, Bu Mbak Yosi, Yosi. Mbak Manten. Mbak Manten. Sek turah loro iki, Met. gak dah. Aja, dagelan aja. Aja. Aku ya apa to? Sampeyan wis durung, Mbak? Sampun. Mas, Sampun. kowe Met. Gak wis. Untalan dhewe lho. Ya gak oleh Met, muring-muring. Sek turah Nesu. loro, Met. Aku iki kon jero wis diomongi. Apa? Nanti kan aku nyamar kan Mas ya. Nanti cukup sampean sama jiran-jiran sudah cukup. Lah kok kuwape entekno sisane. Ini pemerataan. Ya lah ya makan. Apik piye apik. Titik edang lho padha krasa lho. Lek Cak. perlu, Met, lek perlu ora mung saweran saka Mbak Yosi, Yosi. engko jatahmu ya ditum kanca-kanca. Betul, sama rata. Los sama lah kadak. Ora salah. Pemerataan. Kowe ngono lho. kurang. Padha lho, Kowe Cak, njaluk Pak Ogut. Pak aku gak lek karo aku. Asaku. Pak aku. Gelem lah. Ya gelem lho. Gelem lah. Ah ngerti wong akeh. Lu potonganmu ngono, gelem ngono kaya. Wis urung. Nggih. Oke, Probolini. Siap. Mereka tetep bangan lintang asmara matur sembah nuwun nggih pinarak rumiyin. Jajal tak tutupi. Siap. Tak tutupi anu, Mbak. Sapa sing ngurung nembang cah loro ki sapa, Mbak Probolini? Sing loro. Iya, dia. Ono dia karo Mbak Alin. Ellen. Ellen. Ellen kali dia. Ellen kali dia. Ben jumeneng rene, ben jumeneng rene. Siap. Sik, Ayo sik. cantik. Kene. Kene cantik tak oleh no Victor Heeh, cantik. heeh. Kene. Wangun nomor bawa sesuk kene iki. Monggo, monggo. Jan rumah saku. Dia sama Mbak Ellen. Ide ae. Iya yo. Piye, Met? Nonton ondel-ondel. Dalu ki wong Coba cara nembang napa? Wong loro niki tak barengke. Jadi kliak-kliak watur kecandak. Nduk Probolini. tambah. Ayo dikancani iki no. Iki dikancani no iki. Piye, Victor iki. Nah. Nah lungguh kono ben kaya manten. Nggih. Lugu tenanan ya. Ah, petung karo Mbak sapa kae, Nduk? Mbak Ellen. Ellen. Apa Ellen? Mau Tembange. wonten pamundutan gereja kan nggih, Om? Niku pareng. Lah. Oke, gerajakan Banyuwangi. Mawi bawa napa anu? Langsung mawon nggih. Nah, ben dibawani Probolini kali Victor, ya. Biat mayon niku ya. Tor. Ombol-ombol. Tor. Heeh. Ben rodok gayeng. Nggih, nggih. Oh. Oke. Mambian mayun paman. Tor iso nembang iki gak Tor? Iki apa to? Umbul-umbul. Ombol-ombol. Jeglek. Aku kok iso. Wah. Iki lho gandeng kamu iki lho. Wis kadung di DP wong mak-mak. Lah aku malah kena penyakit. Aku ijol kacek 50 dang. Aku tak Ora apa-apa kaya. Ijol-ijol kacek 50 kon lho tak urupno baterai lho gak payu. Oh, iso Bareng ambek kene aku. setelan kene kok kaya tekek ape menek wit. Ya. Suara Suarane Parodi. Anu Victor mumbul. Ya. Aku engklek. Nenyek we, nenyek we. Dhuwur di, Met. Ayo dhuwur aku. Tapi kowe gandeng Aja malah. belambiangan. piye, Met? Nenyek. Jarno ngenyek deh ngenyek. Ora ngenyek ya, Met, yo pancen ngepasne yo mulai yo, Met yo. Iya, Aja kaya ngono, aja kaya ngono enake kaya ngene lek jengleng kok iso. Enak ora Apik nek kok. wong lanang Luwes. yo, Met yo. Apa? Ora nek wong lanang yo, Met yo. Ayo dia rasa jengleng sing jengleng ben iki. Kok melu-melu mencolot kaya. Kowe pengen jeglek ora, Met? Ping pindho, Met. Met, piye, Met? Ping pindho. Ojo kalah, Met. Ojo kalah, Met. Ayo, Met. Ayo balik kono. Bal. Kowe piye karo eklek, Met?
Iya. Cukup. Kita Nuswanto Piye, Met? telu met. Piye? Iya, ping pira? Telu. Aja kalah, Met. Yo! Enyek. 16. Sing 16, ayo. Ayo rasa bateraimu entek. Apa nganggo baterai kono, Mat? Rumah samu dolanane cah cilik kaya. Ganti cas. Ya. Nah iki genah ra iso yakin. Nah piye? Bianyu wangi Yo met. Aja kalah, Met. Munyer lho met. Ayo, Met, aja kalah, Met. Aja ngisirke bojone Aja kowe, Met. sini-sini ki Sik, lho. aku gak jelas. Baleni Oh, ya. iki menyapa dekne? Iki baleni. Lho tamatno. Gitu. Tamatno. Omong ae. Wangi. Maksudnya gerakannya piye ta, Mbak? Ora mau tamatne ta ki mau? Urung. Genahno. Ping pira? Ping pira? Pisan tapi genah. Jajal, Sik. Pisan tapi ono Orang ini. Tamatno. Oh, beda. Yo tar. Kalian ono ta? Ben komet cetha. Dadi iki contoh iki. Kok ora mok sawang iki piye? Amar ta? iki. Lho. Wah, kena tenaga dalam. Dia kena. Alah, Met iku. Ya ampun, aku kayak ditambahi laler. Aku malah kelingan koncoku kurmen. menemben nek kate bales pelan ae cek gak mental deh. Sing milih sing dhek sing Nata kuda-kuda dadi ben ora mundur ngono kuwi. Ape nyaduk geger, Met. Kaya iso ora? Iso ora? Piye kene. Kene wer ngono. Ayo jajal. Bianyu wangi. nek dhek kan satu. Heeh. Kuwi lah versine dhek. Heeh. Ayo. Aja kalah, Met. Apa, Met? Malah kaya kira anyang-anyangan. Malah ora cetha. Wetan segara Laran kidul alas angker Mbok sing banter. Wong ngono banter karo karan teko. Banter sisan. Met. Lho bene to Ben kaya. wong ki ekspresikan diri Dhek dhewe. merasakan ngono. Aku lacak sampai niku. Piye mau piye? Aku yo pikiranku wis teko ndi-ndi. Halusinasimu. Halusinasiku. Lek gur sak uplik. Ya. Aja. Kang kaliwat liwat belambiangan ojo takon Senang susah tanah indah. melare Taman Sari Nuswana Belambangan, belambangan. Oke, Prabor ini Cina rumiyin, Mbak Ellen kalian nduk dia. Mbok wene apa to, Met?
Met kuwi sandale sapa ta kuwi? Victor. Kon gawe to, aja terus ngono kuwi engko sikile kenek telek ngono. Nah, Probari ini terima kasih nggih Cayu lenggah rumiyin. Nah. Sikile kebudi Pak Iman ya. Ya manut. Victor, iki lho pancen yo iki mahasiswa pedalangan isi Surakarta. Semester 70 ya Le. Pitu wong kancane anakku kok. Mana mbok ceblokno. Nggih, menika mengkaten Cak Komen kalian Mas Lendro karo Tole Victor. Terima kasih perkara tembangan gojekan kok dibacutke salok nggon wanci. Goro. Ogor-ogor. Gara-gara bos. Utawa gor. Piye met omong. Ro. Mas aku gak. Tapi sandale engko kon gawe aja nganti ora. Oke, siap. Oke. Menika sing mbakku apa sing dadi lekase penjadi menika menawa Pak Kasiati sak keluarga Sumarambah, Bu Mujiatun lan pinanganten nggih menika sing dikarke Mas Supriyadi kalian Mbak Yosi. Muga tansah mangke katentreman kalayon bagas waras waris. Allahumma amin. Sowan ngarsane kiyaine Semar Badranaya Cahayu ndak derekke yung. Kandanyo kang sekar kadung